Ngomong gak nutut sih, iki promo lah dhewe. Promo 100. Promo wis 100. Lah Abah kan luar biasane ngepur. Aku usul sitok penono asisten sitok. Sopo? Sas. Oh iya, Pak Sas. Oke. Apa meneh Iki njaluke angel-angel iki. Umpamane 100 to. 100 kuwi iki bagian sik apa ora? Sing entuk aku Deni sing entuk. Oh, sing entuk awakmu. Berarti lek sing entuk awakmu kuwi oleh 40%. Loh. Lah we. Aku 30 turai kene. Iki teko umur, Bah. Sing dianu hitung umur. Sik. Sing nom gede. Model iki adil nih ning ati kok ora penak. Iki umur lho. Ketoke adil nih ning ati ora penak. Pir? Untuk 100%. Sing aku 40. Umur pira to? Umur pira? 20. 30 mudun to, Sian? Iya no. Iya, aku 30. Berarti ya bener, awakmu 40. Aku 30%, engko sing turahe sampean. Aku turah pira kuwi? 20. Ya turahe 30. Sing 20 nggo. Oh, ngono. Oh, kowe sampean berarti saya dipotong ngono, Pak? 10 sampean. Sampean 10. Sik dipotong ngene lho. 100. Aku yo nggawa tim e. Lho, sing mau ayo aku bayaran kok 10% iki. Jagelan telu ki nggawa tim dhewe-dhewe. Iya, ngene 100. Nah. Kula 40. Tim kula 20. Cak percil 30 sampean 10. Aku 10. Pak Popo. Jadi, oke, tanda tangan sesuk. Aku bon 10 nggon sik. Sik. 10 juta 10 nggon 100 juta. Aku bon sik. Iya. Sing bayari sapa? Sing bayari sapa? Lho, lah kowe mau. Kowe entuk sakmono kae kok. Kowe entuk 40%, kono 30%. Iki hitungane lagi ping 1 iki 100. Ya. Jenengan kan arek 1. Bon ping 10 ngene. 100. Bae kabeh. Lho iya no. Lah DP. Lho, ora urusan, sing penting aku terima kok. Aku diweni 10 ora apa-apa, ning aku bon sik 10 nggon. Lah, tanggapane lagi 1, Bah. Lah kuwi salahe ning kono kuwi. Lho sik to iki kok diayare lho. Tanggapan rong enek iki sik rencana wis bon iki lho. Iki sik rencana. Lah nyapa mau rencanane bontang budal? Lah sing nanggap sapa? Lho, golek. Ning aku bon sik. Angel lho. Sing angel ki ya kowe ki cah nom-nom ra Jawa. Sing golek sapa? Ning ndi corona? Terserah. Kok aku butuhku bon sik. Iya. Iso bon ra iso ya bon. Engko sampean ngepur. Aku ora nrimo. Kowe entuk 40 juta, kowe entuk 30. Aku mung 10. Kurang trimo piye? Nggih, matur nuwun. Anggaran koyo ngono diboni 1 juta kok angel e ra. Lho, tapi ki rong enek sing nanggap. Lho kuwi lho salahe rong enek sing nanggap. Iki ki sik rencana lho, aja diboni jaremu mau kan nggenah. Nek rencana aku sing ngatur. Lah piye? Oke. Wis. Benatil ki 100 iki dindum wong 3, adil. Ya aku turahe. Kono 30, kene 30, aku 30. Ora Sik isik no kuwi. ora 10 jik 10 Iya, to. 10. Duit ilang tak temu. Ngitung apa nek? Ngitung apa kuwi? Kuwi ngitung apa? Duit ilang kok tak temu. Gampang men. Nek timbang Rugi kene. timbang jik direncanakne. Hak lu wong apik ngono kok dadak. Wong dagelan rong payu sitoke ngusulne tim. Tapi iso lah iki trending iso. Iki rasa nganggo tim. Kok Lah piye? ya budal dhewe gak sanggo tim barang ngono.